Jiang, kayak ganggu ya. Oh, turu malah kak. Leh, Pak RW. Monggo Pak, monggo Pak. Oh, nate di kayak main turu Wonten apa Pak? Pak awan-awan tumben teng griya kula. Ini lho teh, iki aku ya kepeksa rene iki cuwek ya. Iki ngeterke bantuan bansos saka pemerintah iki. Kon ngedum yang masyarakat. Walah nggih Pak. Mengke kula dum-dumni teng masyarakat gen padha oleh bantuan kabeh. Muga-muga barokah. Amin. Iki kula badhe nyuwun pamit riyen Pak RT. Badhe wonten acara. Walah nggih Pak, ngatos-atos. Nggih, matur suwun monggo. Nggih, monggo. Oke, Pak RW. Piro iki? Alhamdulillah oleh bantuan sapa-sapa iki. Walah yo akeh iki. Iki 1000 kanggo wargaku, tukang arit ora oleh dhuwit. Kang iki 2000 kanggo aku dana kenakalan. Ya, iki 1000 kanggo kebutuhan ae. Ora apa-apa. Pak. Pak, ora kulo ngono iki. Napa Pak iki, Pak? Napa iki, Pak? Matamu ngerti ae lho nek duit. Mampu Pak irung Pak. Mampu titik. Bisa linggo-linggo. Iya, Pak. Monggo. Ini duit apa, Pak? Pak, oh, duit apa, Pak? Wi, Pak? Pak. Aja ngomong-ngomong wong liyane wi. Tak kei kuwi tok e. Budi 1000. Iya, 1000. Teh. Yo. Iya, Pak, utusan, Pak. Berarti kombean. Wis kompak kono lebokno ngendi wi. Titit, Pak. Ngalah wis ora nrimo ae. Iya. Kene tuh kata Pak. Kosong. Ya Allah, susah dadi wong kiri yo ngene iki yo. Nggawane ngarit. Tapi yo sik bersyukur ini iki sik iso dikek anu wae urip sehat anu waras nih. Ngurus. Ora oleh bantuan ngono kan durane piye to iki. Uyah entek nang omah. Masak yo nek rasin yo ora enak iki ya Allah. Ya Allah. Suluk ya Allah. Oleh sapi kutuban. Engko modar kayak iki. Buket ya ijo-ijo jane. Mantap ya denger iki. Aman lho. Alhamdulillah, soleh ya mene iki. Tapi ini suara gini apa yang ini? Mulai ya iki penak iki. Uang biaya terus iki. Aduan kaya yo. Kek yang gini. Nah. Rasa iki penak ya mau. Biar murid banyak kayak mati ya. Ya kayak Pak Mike kan kalau ngarip. Nah, apanya demiram iki. Boh. Udah kayak Pak Mike kan kalau mampir kan Pak. Jo ae Ladi, mampir sik. Rene. Iya, murid banyak kat mabung ora urip-urip. Mosok ora urip. Ora mbung apa. Oh, masa sik, Iya. masa lho. Ngarit semene iki opo sakmono iki lho. Tapi lu kenuban koyo gua ini. Penting Iki sik nyondeng lho. Aku jadi mang lihat ngarit. Nggo koko ange. Aduh ini boy ben. Jadi mang lihat ngarit. Terus Ngarit opo lho? Kalian disik ngono. Dijak. Iki piye iki? Pak Bejo iki. Ning piye kuwi? Kan pating ya? Piye ben delok? Iya, goblok kabeh nang Jawa. Maksudnya lho. Nyondeng sik nyo. Ini sih.
Pak di ban orang rokok. Rokok iki. Orang rokok kecutan. Wes lah bareng ngarit ya. Ari to wis ngono iki keseling ari to apa jane. Ya ngarit rambanan hari ini. Ramban iki juju ya jero ono. Wis oleh bantuan bansos ke urung? Lah bantuan apa lho, Jo? Piye, Pak Di? Wes Wis piye? maksudku ki anu wis oleh informasi jarene Ya yo. engko aja-aja wis oleh dhewe Pak. Lah iya oleh dhewe iki. Dikorup kok. Kurup melu kurup Pak RT kok tutup-tutup. Lah iya. Kayak mengko sakmi ya sih. Lah iki lah iki. PRT ae nek genten jaluk bagian. Iki ae korup berarti Pak RT Kurup iki. PRT iki Mas saya wae rone iki. PRT iki nang apa iki? RT nyala di iki. Korup iki. Pak. RT iki. Ya buat dhewe iki. Ayo Mas. Nyapa lu rame-rame ini? Nyapa? Turu PRT kurup wis Turu, turu. turu. Iki tak nyamase iki Nah, sik kesel aku tuwekan turu iki piye iki? Turu ae. Ki ora ono apa to jane? Kok ujug-ujug kunjuk nyari ini. Iki lho adine bolo-bolo iki rek padha nuwe kok bansos ya Pak. Dinge soleh dhewe iki piye? Apa kok ngedana kenakalan barang kurup ngono iki carane iki. Lah iya to Pak ini. Aku ini butuh mangan bareng Pak. Aku iki keluwen lho wetengku lho. Keluwen. Wis ngene. Kena jerame aku yo lagi bertangi turu. Ki dirungokne tanggo paru ra penak ning dhuwit. Lumayan. Kanggo kowe wong loro 2000, iki aku dhewe 1000. Nah, ning ini penak to PT. Sik. Awegah iki ora trimo. Oke yo karemu lah aku wis oleh kok. Pak, Tekmu mau. mau ri. Mau ya kuwi. Mau ya tutu. Itu mau loro PT. Sik tak omongi lho. Ade iki iso nemoni wong apik, tapi wangel golek wong jujur. Jujur adil Pak Pur Santosa.